Durunge ngojek dandani sik. Sepi men lah, ki pangkalan ojek pangkalan gemuk iki. Wah, ki motor sopo ki? Mau anyaran iki. Perlu dibuang ini. Parkir keset motorku. Ini perlu diurus iki. Tidak diperbolehkan orang baru ini main-main sama gue. Boleh di depan, pelanggaran itu namanya. Bob. Sorry. Oh, ya lo ditumbak isek. Ini mundur terus ntar banding kanan, oke banding kiri, sip bro. Ceknya rame gak? Sepi iki padha wae lho, wong aku padha lagan rene kok. Mbak ya kono sing ngojek, Mang. Gua lagi enak lah cewek-cewek ta enek kok. Ngerti enek wong anyaran sisan mbok sapa iki. Wong anyaran yo golek rezeki ngono padha wae kok. Yo gak kudu izin awake dhewe dhisik. Pelanggaran iki. Paling wong anu ngaret memang. Mosok lah. Iya wong ngaret. Yo wes. Masuk. Parkir mundur. Bos kok. Motor rusak plastik kaya piro. Kaya piro, Bos? Nah, kaya piro ki mau? Kaya piro, Bos, Bos? Disitik aku gak bagi, Bos. Iki golekne awake dhewe. Kurang. Cek kurang ngono lha aku tuku wedake bojomu karo susune anakmu piye? Yo, Bos. Kurang iki. Mangkal ngene wae. Mangkal sik, Bos. Ono target. Oh, iki ono kan ono pangkalan ojek ono. Tak nggih kene, Bos, lah. Tak nggih. Ini kene wae. Hah. Ini, Bos, ndani mangsa. Yo motor iki wis siap, Siap, servis kabeh. Ayo masuk ke pasar mbak aku. Panas ngene. Neng, mau kemana, Neng? Pasar. Ini, Neng, ngecek, Neng. Motormu iki yo. Yo, gratis lho kowe iki. Wah, aku naik iki. Terusane wis ono Mahmud. Berarti yo pecinta kowe bareng ya iki. Lah, elik wi. Aku iki wae sing gagah ketok gagah. Yo meskipun wong gak gagah maksudnya. Yo mesti ya. Wah, ya. Langsung cok kowe. Rat, ayo, yo bos, mangsa bos. Siapa ya bang? Mancap, motormu bang. Oke, lah, suwen. Ternyata ini, mau ngecek ya, bos. Aduh dek, aduh ger.
Sopo kasih kejambretan abone. Sopo kae? Wah, kejambretan ya. Gua bantuin. Aduh, motor apa lagi? Akhir cok, duit tuh, macam saya. Ngosek, gampang men jaluk. Iki nak jaluk. Nah, tekel. Awan aku sih. Kita ngajak tukaran. Gampang men jaluk tas gue. Iwangi goblok iki. Mbak, tasnya gowo sih. Sini, Mbak. Situ. Pasir, coba ada goblok. Ayo, Iwangi. Wah, Bagong! Uyo! Dibuat-buat aja aku! Wah, kena aku wis kalah kan mau. Alah kowe iki opo lagan teko mengrek. Lho nek aku lo mati we. Mati opo? Aku ngatasi. Aku ki sing anu untune. Lho, Dek, santai. Mas, tapi gak apa awakmu. Ya Allah, matur suwun. Aku iki sing wonge ora wonge. Wonge Mas sing nguling ae ya Allah.